kinamulan pro jodhari kiracek samaneng ratu luhur tatan ngungkul-ngkuli andap tan kasur yang sesami lalabaning sang noto sung buku wongkang nandang karu penang sung warik wongkang nandang kasat dan asung supo marangkang nandang prihatin iyan togi nunggu yaring jajan luhuri keprabun pampekan ratu seratrita nono pedoti pinunggil kang hawi carito nariko semono nudhari respati manisang menoto kepareng mios sinuwa kong istinggil binatuloto lengkak dampar kang binari piting kencono pinati ing sotio nomor nolemek dabut perang medhani sinebaran sari-sari kongas gino demi dolisah cepat kasturi denayap jang jaring poro bioto katanggung manggung joko paloro-oro ingkeng samyo ngampil upo corok prabun banyak dalang samunggal ngar duwari koka cumas dwi panggo ingkang sarworo mungkin nebuta laring manyuro kanan kiring kongas ganjar yang sang noto pindo perayangan benabar dumugun tening pamuraan tembini kang amulat sino sifat kamanusani pandaya sengbang batoro indrangi jwanta binayang bayang sakungin porap sari kaswargan horep si demer manem tanono banik walangan isik suket godong kayu tanobah samirono datar mampah ingkang kapiar sambung ceng peksinko lanjala ingkang menyolongiring taratak binarung suarane kiai abdi dalem kriya gendhing mewah kemasan ingkang samya pareng anamut kardin cat kapiring cat boten pating sareng klang pating sareng kling samya balak gantulir madyara kumu yasin keping penanggilan lasin tentawa ingkang nembe prapto kuni koto warnanipun narindro duworowati ingkang aja juluk maha prabu sri batara kresna ya sang patmanabaya hari murti prattani rosarimbit kelawan kang raka nata mandura ya nata madura dijuluk maha prabu sri baladewa ya kakrasana ya wasi jaladara pamekas sing pasiban parongkeng pancala sarkyana patih terus to ketu sangrekyana patih terus to ketu ing wuri pepak andher sagunging prawadya ingkang samya sumiwa mbrudak dumugi tata kerambat jejel riyel arapet pipit tumpang dengkul kaya tanpa sela labes saking kengkang samya amara seba sungkawa dening mardaya sinarana teng pancala labet denira mrihatosaken negari pancala kinepuk wakul binaya mangap kawan Narendra Parenggu Barjo ingkang ajejuluk Sang Prabu Jungkung Mardya ingkang tewa gandrung kayungyun kawan sekaring kedaton pancala Atmadhanira Sang Prabu Drupada ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Wara Sri Kandi teka kaya ta mangkana pangluncitaning Wardaya Sang Nata ingkang dering kawijining risan thank you.
Sritina ning pasewakan. Husana maneka warna sebak putih pujana. Minang panjerah kang sarwa rukma. Renggeng manik Murawata Obro Prabhanya Sumirat. Penyaring tejo liweran dari kilat sesiring langit. Mangkyo Tarajating Praja Kawuryan Wasanya Ruri. Oh,
rahim ukara karono tanpa palupi tilar susilastuti sarajana sujana kelu ka lun kala tida tidem tandaning du mati oh arta yang ratining karo panu beda Ratu nera ratu utama patiye patenuwe pranayaka tias raharaja panekare bete parandene tanati ong palya singko bendu saya andhatra rupeta kang ngrari ati ong beda-beda hartane wong sak negara kata tangis-tangis iro siro kang parameng kawi kawi leting tias duki tok taman ing rewi rangi dening upaya sandi sumaruna hanarawung pangimurmanuhara met pamrih milik pakule temah sirna ing karsa tanpa weka
dening utawis dangu. Sarawa paduka anak Prabu Dwarawati, kula ngaturaken pasegahan panakrami mawantu-wantu mugi konjuga sandhaping tepada paduka nggir anak Prabu. Kawun-wun nggih Kanjeng Paman Prabu, kula tampi sih prembaginipun. Kanjeng Paman Prabu Pancala kula tampi tangan kekalih. Kula kalungaken ing lumaya kula petekaken ing pernajur meketing werdaya mewah ana bawelaksana mboten langkung. Wangsuling taklimipun ingkang putra Dwarawati kewala mugi katampiya paman. Bela dalah. Inggih, kula tampi. Pangandikanipun anak Prabu Dwarawati mugi dawuh sami-sami. Anak Prabu Mandura sarawu paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi konjuga nggir anak Prabu Mandura. Kawula nuwun nok niki. Kanjeng Paman Prabu kula tampi sih berbagiipun Paman Prabu Pancala kula tampi tangan kula kali. Kula kalungaken ing ngloyo kula petekaken ing pernajur meketing werdaya mawah ana bawelaksana mboten langkung. Pangsuling taklimipun ingkang putra Mandura mugi katampiya paman. Inggih. Sanget anggen kula nampi amawah ana rah daging kayuwanan. Kajawi saking menika nggir bombonging manah kula tanpa pepindhan dupi paduka anak Prabu Sarimbit kepareng rawuh wonten negari Pancala. Bingaing manah kula ibaratipun pindha karawan Jawata Nguntara Segara pukulun Sanghyang Bathara Wisnu miwah. Jawata ngarga dawana pukulun Sanghyang Bathara Brahma ingkang nedya paring kanugrahan. Paman Prabu, mriki semanten ugi kula paman ngaturaken bombonging manah kula karana kula prapta wonten negari Pancala pinaharga ngagem upacara keprabon ingkang mekaten paman. Sewu nugraha kapatedaning kula dene kula nampi pakurmatan agung. Kajawi saking menika paman, pramila daya-daya sowan kula kekalih ing ngarsa paduka jeneng Paman Prabu namung nungsung pawarta. Menapa to wigatos ing karya dene paduka Kanjeng Paman Prabu kepareng nimbali kula dalasan Koko Prabu Mandura sowan dhumateng negari Pancala. Inggih. Mugi dhateng ing kauningan pramila serupa nyuwun kula dhumateng paduka anak Prabu kekalih. Wiyos sing punang nawala anggen kula ngaturaken nawala mondo kirawuhipun anak Prabu menika boten wonten sabab malih kejawi ruwet renteng ing negari Pancala dinten menika. Negari Pancala kinepung makul binaya mangap. Tegesipun dipun kepung mangsah Narendra Manca. Inggih menika Narendra Paranggumbarja jejuluk Prabu Jungkung Mardiya sak para wadya balanipun. Menika sewanci-wanci menika mangke saged badhe damel ruwet rentenging negari Pancala ketingalipun tentrem dinten menika negari Pancala. Nanging ibaratipun dahana tinarungku teksipun sepanci-panci saged kobar. Nggih, sareng kula tresihaken jebul tuk sumbering dahulu negari Pancala menika Prabu Jungkung Mardiya menika keyungyun kalian Ri Paduka anak kula pun Wara Sri Kandi. Sinuwun. Rikala anak kula nembe setunggal pun Drupadi menika kumedah kedhaoraos sing manah kula kepengin darbe putra kakung. Ingkang mumpuni sanes kok sanes kara. Sepisan ingkang bekti dhumateng Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang angka kalih ingkang sulistya ingkang angka tiga migunani nungsa bangsa lan prajanipun kelampahan ning anak kula medal estri nggih menika sak mangke Wara Sri Kandi ingkang sampun akhir diwasa
Selajengipun kula ngamontenaken sarana malih, nyuwun wonten kersanipun Gusti supados kula pinaringan putra kakung. Inggih menika rikalaripun kula ngamontenaken sesaji homa. Inggih menika sesaji latu. Lajeng kula pinaringan momongan kakung, inggih menika ingkang rayu pun terus to jumena. Lah, nggih wonten mriki menika judheking manah kula. Jebul tiyang gadhah anak. Pawestri menika menawi Sulistyawati ing Warna menika inggih ketir-ketir dhateng manah. Para winasis ngendikaaken, wong duwe anak wadon ayu rupane paribasane ngempit pedhang ligan, sisip sembire brabat awake dhewe. Menika leres. Leres nggih. Tuladhanipun dinten menika negari Pancala kinepung pakul binaya mangat kawan Narendra Parangumbarjo Prabu Jungkung Martya menawi kula boten ngulungaken pun Sri Kandi mongko nggih purba menika wonten kula wasesa rak wonten ingkang nglampahi lha menika mongko nyataripun Narendra kalawu darbi pangancan menawi ngantos boten kasumbadan mengku Woro Sri Kandi. Pilaur piyambakipun ngentengaken pejahipun. Aku rila legawa mati dadi rabuke negara Pancala. Menapa boten bebayani nggih. Menika kula nyuwun. Pamanggih paduka anak Prabu Kekalih. Kados pundi nggih? Lampah kula menika saenipun kados pundi? Leres pating sun kang dumiling. Angulati puspita kang medem pung indah kang warni midring taman non sekar warasiki ku menyut ing tias boyoto jatku kromo Kanjeng Paman Prabu kados pundi nggih? Inggih, nyambet pangandikaripun Paman Prabu ingkang sampun kawedhar menika kala wau. Ingkang dipun rembak menika bab perkawis katresnan. Inggih, kasinggihan nggih. Katresnan inggih menika menawi saking pemanggih kula. Katresnan menika suci tegesipun tresna menika peparinging Gusti ingkang Maha Agung. Leres menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Paman Prabu dugi lan prayogi wonten ingkang nglampahi. Tegesipun paduka Kanjeng Paman Prabu menika namung sagedipun murba ing atasipun paduka menika kengramanipun Nyanyi Sri Kandi. Namung menika wasesa wonten ingkang nglampahi Nyanyi Sri Kandi piyambak gadahi katresnan kaliyan Jungkung Martya menapa mboten. Lah mongko ketingalipun Sri Kandi menika dereng wonten ceceking manah badhe kepingin emah-emah tegesipun ngladosi kakung. Lah menika rak ingkang dadosaken ribeting manah kula to nggih. Menawi to Sri Kandi menika sampun purun lan tresna. Oh nggih. Kula aturaken tangan kalih. Supados boten memanjang karisaaning negari Pancala. Jadi kersno, lu apa terdawa kok Prabu? Tujuhnya anakku ilanan.
anakku ki lanang terus sing cilik sing wisata ora ngerti apa-apa, muga-muga rasa tambah anak. Aja nganti aku duwe anak wadon ndak marai ribet. Sababipun menapa? Sepisan tuladane ya kaya panjenengane Kanjeng Paman Prabu Drupada iki mau. Jroning penggalih ngresula perkara putra putri yen ayu rupane. Kuwi ya seneng nek ya marai Duraka sisip cembire kaya dingendikake mau. Ngempit apa mau? Ngempit pedang ligan. Lah iya. Ngempit pedang ligan. Sisip cembire mbrabat awake dhewe, bisa gawe kucemi asmane wong tuwa, bisa ngasorake kawibawan mergo sangka anak. Ya ngono apa ora? Inggih, Kakang Prabu kasinggihan mulane kuwi. Paman Prabu. Keparenga sekedhik kula badhe ngaturaken panggih ampun bilih. Menika mangke dados sarana badhe urwating reribet negari Pancala. Iye, kados pundi nggih? Ngaten. Sak saged-saged menawipun Kanjeng Paman Prabu menika mangke ngreripih kelawan Narendra. Ingkang dijuluk Sang Prabu Jungkung Mardya. Menika dipun ripih. Wiyare jagat menika mboten namung sakroning kelor. Rak yo ngono to, Yayi? Inggih, Kakang Prabu. Nadyan piyambakipun menika nggadahi katresnan kaliyan Sri Kandi. Tak kira wong ayu ora mung Sri Kandi dhewe, isih akeh tunggale. Nadyan kathah ingkang sami ngenthengaken nyawanipun ngeboti katresnan menika inggih wonten. Tuladhanipun, aku nek ora entuk cakai pilih mati, wonten. Nek menapa kados ngaten menika dados keparinge Gusti rak dereng kinanten. Menika rak kesangeten anggenipun boten ngeman dumateng gesangipun. Mila paman, mangke sak saged-saged menaripun Kanjeng Paman Prabu nganti kawicaksanan pun ripih karo Naris. Wondene menawi dipun ripih karo Naris wong nyatane sing lakon iku ora gelem, keplok yen ora tangan loro ora muni. Milanipun mangke menawi sekintenipun Prabu Jungkung Mardya menika ndadra. Paman Prabu mengsahipun saris paduka, kula badhe tumut sawi-sawi. Kula badhe nderek. Iye, mereka gulung ngalang-ngalang bebasanipun. Kasangsaran negari Pancala jika sintrakanipun tiang Mandura. Raos yang manah kula, bak kula badhe nanem katresnan. Supados kula piyambak iki sageta nderek. Ngudari ruwet rentenge negari Pancala. Inggih, nggih. Ngaturaken gengeng panuwun ingkang tanpa upami. Bang Roko Sri Baladewa. Miwah Prabu Arimurti. Kalangkung ing tresnaniro marang Sang Dyah Banon Cinawi kadang estri satunggil ongong kapisah panggenanipun mila tansah duta paus Sri Narendra kali panyawarta marang Sang Reh Maduretno. Kocap kacarita kaya ta mangkono dening tawis dangu denara mawacana. Mangkono sarup prataniro utusananiro Sang Prabu Jungkung Mardya Rekyana Patih Baranjana minggah ing singgih Baturata. Oh.
Amit pasang kaliman tapi sinapet to ngilo-ilo tenepeno siku dedane ngupatoro sidun kulo ingkang suwan ingsun waspada ingkang prapto iki siro koyo dutane narindro pareng gumbarjo prabu jungkung martio kawulo dok-dok nederi kulengke sutiamas dari patih kolo baranjono Pate Kolo Baranjono kanthi karaharjan praptaniro awis saking kasembuh berkah pangestu paduka ingkang sinuwun raharjo pisuwan kula bekti kula katur lho ya Baranjono banget panarimaning sun kajaba saka iku bayana wigati apa sira munggah marang Stinggil Binatrata Praja Pancala sinuwun mugi andadosna ing kauningan sedaya kalepatan kula diagung pangaksama paduka ingkang sinuwun Datan sarana tinimbalan kula kumawantun sumalana ngabiyantara paduka prabu estine manah kula namung dinuta kawan ingkang sinuwun narendra pareng gumarjo prabu jungkung martiya arek ning sampun wetawis candra anggenipun mesanggrah inggih menika wonten negari Pancala mongko nyatanipun sedyanipun Gusti kula prabu jungkung martiya menika sae kepingin garwa kelawan ingkang putra pun para Sri Kandi inggo sepriki dereng wonten kabul kawusananipun nawala pengamar menika dipun tampi menapa dipun tulak menawi dipun tampi pinjang menapa dhaupipun Gusti kula ingkang sinuwun kaliyan kusumaning ayu Dewara Sri Kandi wondene menawi ngantos pengamaripun ingkang sinuwun menika dipun tulak saha dipun pangsulaken Pancala jagang ingkang lebet peteng ingkang kandel kula kita negari Pancala badhe kebyukan patang sayuta kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kintang rori sang mawe gandrung sabarang kadrukir moyak maye katon yas baliwur patih Baranjono Paduka menika sinten Tata Mandura Prabu Baladewa. Kaler semrapa kawan sinuwun Sang Prabu Drupada dudu sanak dudu kateng yen mati melu kilangan. Namanipun menika waris, diarani waris, diarani sedulur-sedulur. Diarani wong liya ya kena ning dasare Baladewa katresnan. Baranjono, wonten dawuh, apa cara negaramu ya kaya ngono kuwi? Wong kepengin bakal mengku garwa kepengin omah-omah ki carane ya meksa kaya ratumu ngono kuwi. Negaramu mesti ora tentrem. Ratune dhewe duweni sejo kepengin mengku garwa dadak duweni rasa pengancam. Apa pancen kuwi tresnane iki lahir batin apa arep ngelar jajan? Iki blakakno pupung urung kebacut. Elingo, yen pancen kowe iki najan to buta yen kowe budaya. Yen kowe iki buta ngerti budaya. Wong kepengin omah-omah kuwi nganggo petung sing genep. Diitung sing genep. Ya senajan kala mangsane tanpa petung sandu gabus dadi iki enek. Nanging kala mangsane sok nganggo petung sing genep tekse. Nganggo petunge wong tuwa dinane apa wetone apa kuwi ana. Aku lagi krungu carane ratu gustimu ngelamar nek entuk tak jaluk ora entuk tak gepuk kuwi ora ngelamar kuwi wong ampyak awur-awur budeng lho pupung kudu kebacut bali yo dhisik kowe matur karo ratumu Sri Kandi karep ditari dhisik yen pancen Sri Kandi kuwi gelem bejane ratumu nek pancen Sri Kandi kuwi ora tresno
kudune kon trimo. Kon golek wong wedok liyane matone wedok ngono wae. Tarasa cukup. Baliyo. Mangger wiyin. Perkawis wangsul nggih wangsul menawi kula sampun nampi pangandika ingkang cetha. Lho budhek kupingmu. Goblok kowe. Dadi suarane bola dowo iki mau ora cetha. Kon bengok meneh apa piye? Nggih, aduh sabar nggih, sabar nggih. Sabar nggih. Mangger wiyin, Mamat. Sampun paturi. Paturi Paman Prabu kedel kemawon. Perkawis menika saras perkawis pun Kanjeng Paman Prabu Drupada. Terus sampun dados perkawis kula. Dasaripun kok pinter-pinter dinten mboten ngampleng ngiti yang. Tangan kula niku keri menawi nyemer pi buta wadanipun kados ngaten menika buta mangkelke. Karpar piye? Jilun, liripun ngaten. Kula sowan menika mboten sowan kaliyan Paduka Sinuhun Prabu Baladewa. Kula menika sowan kaliyan Narendra Pancala Prabu Drupada. Sri Kandi iki dudu anake Baladewa, Sri Kandi iki anake Prabu Drupada. Arep kaya grujugan pangandikane Prabu Baladewa ora tak rungokake. Nah jatuh sekecap ngendikane Prabu Drupada tak pun didadiyo jimat. Hei! Iblis lanat kowe. Para jono. Menungso ora tata. Cetha yen to pancen iki mung bungkul amis samudana. Kowe nglamar Sri Kandi, ratumu Gandrung Sri Kandi iki mung kanggo jalaran. Gue bareng ngremehake kawaliyan. Kene dudu gone wong padu. Yen pancen mripatmu durung picek. Ayo, amun alon-alon kae kowe jebar. Ayo, padi ngono Baladewa. Kanjeng Paman Prabu Diagung Pangaksama Paduka Kanjeng Paman Prabu Drupada mbok bilih wonten kalapatenipun kadang kula redha Kakang Prabu Mandura iki kados ngaten menika watakipun kakang kula sepuh inggih nggih kula menika inggih gumun lawan ingkang ngeroko Sinuhun Prabu Baladewa kula inggih boten maiben pancen watakipun ingkang ngeroko Prabu Baladewa kados ngaten menika. Namun kemawon paman menika mangke nggih dereng kinanten menawi saged ngrampungaken perkawis. Dereng kinanten lho menika mangke sampun sanget-sanget anggen paduka jagekaken. Lah iki saking pamrayoganipun kados pundi nggih. Menika ngatur biyen paman, monggo dinten menika nyuwun kemawon wonten kersanipun Gusti ingkang Maha Agung nyuwun pitedah kados pundi mamrih prayogining lampah. Oh mekaten nggih. Inggih paman, inggih, inggih. Monggo dinten menika malah kula dherekaken manjing dumateng Sanggar Pamujan Patih terus kok etu wonten timbalan iki ngadhewu aja mesti kangelan metuwa marang pagelaran jopo perintah napa ora prajurit ing Pancala dherekna keparing Kang Sinuhun Sang Prabu Baladewa mung sak bisa-bisa patih nganti kawicaksanan durung karuan yen to peperangan iki mengko bakal bisa ngrampungake bab kang wigati dening ngestaken dawuh paduka Sinuhun keparing Kang Abdin Patihan amit madhal pasilan ya patih kaya wis ora ana dawuh maneh. Sebenarnya kata ni kau mau ribut nyopari purno sabda ni rosang bung noto gyo kundra kedaton piak ngarso tangkep buri kala muncul nondro kunduring sang katong kawicil pangadikane.
Rata kironda pak suki takamu anak jaka rata aku jaluk tawar tane kape kang katya karya apa wos paripurna
matura sira cak kirun. Matura ingkang prayoga mangga Cak Kirun iki nganggo tembang no tembange apa Asmarandana nyamat digarap ketoprakan. Wah, Mas Kirun saiki nggawa tumbal. Tumbal. Lah iya. Ketoke kok wonten dawuh. Anu, iki ketoke kowe nggawa gawan. Saking panitia pesen dumateng kula. Heeh. Mas Kirun, kok ditimbali Bu Menteri aja nggawa sapa-sapa. Gowo priyo pawaan boyo. Mula kula padhos ki sing lambene kaya boyo nggih. Lah sapa neh? Loh, kok larang? Najan boyo. Nadian boyo sing didelok aja boyone. Apane? Tangkure. Oh, wong edan. Oh, aku kuwi sing marani. Niki ambak-ambak niki wonten Surakarta. Heeh. Wonten ngersa dalem Kanjeng Sinuwun, ngersa dalem Gusti Pakubuwana. Heeh. Niki sampun dipun timbali mriku. Oh, ngono. Yang sura menika sesuai dengan bagaimana meningkatkan perindustrian dan perdagangan. Heeh. Niki digunakake ten kraton nggih cithakan topeng. Oh. Sukses produksi dalam negeri. Nggih. Kula wangsuli rumiyin. Ya, ya, ya kudu. Ayo Asmarandana Cak Kirun. Nggih. Sowan kupadha suki kurang sawiji apa aku mung ngatur rake tenan kok nduk. Anggere mangsa ngene iki mangsane seniman rada laris. Sebabe, nah iki rak wis bar poso rak terus sasi sawal, iki rak akeh biayi sawalan. Ngono ya. Poso begebluk. Heeh. Nek poso do begebluk mayangkara. Lah nek wong nangkap kalek plonga-plongo. Pringas, pringis. Pokoknya bulan Ramadan atau sasi poso itu satu bulan sektor perdagangan dan perindustrian maju pesat. Oh. Omset perdagangan maupun industri maju ya, pesat. Macet mung industri dagelan karo dalang. Bener. Tapi terus bareng wis iki wis bar Ramadan kaya ngendikane Bu Cangik mau sawalan. Iya kan Pak akeh sing sualan-sualan ku kan lah. Sawalan. Nek sualane katokan. Oh seje to. Seje. Sawalan ki lebaran nek sualan perlu. Ku lebaran tanpa sualan ya piye? Iya. Ya alhamdulillah nggih mugi-mugi bucange. Heeh. Perindustrian perdagangan mriki ngene iki iso lestari bentaun. Lestari bentaun piye?
payangan terus. Wajar. Paling gak ya telung wulan pisan. Oh, paling ora kok mati cedake iki piye. Ya cedake nang jupuke badan sithik kok perdagangane tak ngentekke pira. Ai. Nuwun sewu lho Bu Rini Suwandi menika. Eh, nuwun sewu Bu menika gamblepun tiyang padhasarta kan. Aja ngisin-ngisin. Aja ngisin-ngisin kowe nek ora ditanggap ya mlongo. Awake dhewe dagelan aja ngomongno dhuwit, Run. Ngisin-ngisin. Marilah kita meningkatkan dedikasi reportasi untuk mencapai prestasi. Bagiku uang itu adalah nomor satu. Walah, blengah. Maksud aku kok. Nek kula sowan Bu Menteri Bu Rini Suwandi ngaten mereka tidak semata-mata mencari uang. Apa sih pengabdiannya seniman terhadap bangsa? Bener. Ojo takon, jangan tanya kamu negara kasih apa pada dirimu. Bertanyalah pada pribadimu, pernah mengasih apa pada negara? Betul. Jadi ini semata-mata cari dulur. Boleh sedulur. Ini golek sedulur. Lagi pilihin nur. Sedulur karo duit pelinti. Pilih duit. Alah. Mulak. Lho duit menika bukan berupa rupiah. Ya. Bukan wujud duit rupiah nika mboten. Duit menika semboyan lan singkatan. Singkatane DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa landasan hablum minannas untuk hablum minallah. Ya. Ya. Kula lajengaken bujange. Dagelane kaji ya mesti pinter dalil. Ora apa-apa ya. Sembah bakti kunjung ngeraso ngirit sak gum wanita kabeh wis padha su tanana ingkang ku jiwa matur nuwun Cak Kirun karo Cak Bowo iki mau nduk. Iya, iki aku wis ngaturake panem Brama ya kuwi asmara dana. Tegese asmara ki gandrung, dana ki weweh. Supayane kowe iki bisa tentrem uripmu, gedhekno sedekahmu, gedhekno zakatmu. Ngono ya, Kak. Anggere sak ora-orane wong ki nek gedhekake sedekahe, ya entuk pujine piyaya akeh. Ayem tentrem kanthi nemu. Kuwi tembang asmara dana mau. Mula nduk, jroning ambal warsa kaping 31 Korpri Unit Departemen Perindustrian dan Perdagangan bengiki ngenengake syukuran prasaja. Tegese syukuran kuwi ora unggah-unggahan, Nduk. Iya, bersyukur ngaturake penuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung karo gelar budaya. Ya kuwi kesenian wayang kulit ngono. Ya. Iya. Ora kleru awake dhewe biyen wis tau sowan mrene ya. Wis, Nduk. Wis biyen. Dhe urung reformasi kae. Iya. Pancen, Nduk. Dan petang tahun jroning alam reformasi iki ya awake urung ngrasake apa-apa. Lah ngrasake apa? Mung ro wong padu. Nek wong padu, padu karo bengkerengan, karo wong nguyuk-nguyukan. Apa meneh nggonku nduk, wis. Judeg aku ngrasake lelakon. Aku dhewe sosok iki bingung aku iki arep dijak nyandi no ora cetha. Aku ki kon ngopo ne ora genah. Ha iya. Nek kaya ngene iki piye yo? Mbok. Nek piye kok malah takon aku. Lah iya. Ning ngene ya, Nduk.
jroning alam keprihatinan iki pancen awake dhewe entuk pacoban diparingi pacoban karo Gusti Kang Maha Agung. Nah, iki mung kari awake dhewe le bakal tumandang makarya ayo to. Saiki padha bebarengan makarya anut marang jejibahane dhewe-dhewe upama wayang manut karo pakeme dhewe-dhewe. Aja nganti nyalahke pakeme wong liya, aja ngutik-utik teke wong liya. Apa meneh nganti nglirik lungguhane wong liya, aja. Nek kepengin slamet kuwi. Dadi negarane yo ben ayem tentrem, coba to saiki pikiran. Coba. Aja meneh kok golek sandang pangan nek gampang kok. Ayo jenenge golek jaminan tentreme urung kelakon tenan kuwi. Coba saiki ora gegirisi piancamane bom. Ora. Wis pikiran. Apa kaya ngene kok ora marake ketar-ketir nang ati? Moko sak bobote aku kuwi wong cilik. Paribasane golek panganan sak emplukan diuntangan tengke rasane karo kahanan. Ora coba. Iki glondok neng kene iki sing dadi kawi gaten. Iya. Iki ya yo sing nyemlangake. Nduk. Malah aku nyuwun sing baku ki jaminan ketentreman sik, Nduk. Nek perkara sandang pangan engko gampang. Anggere ketentreman iki bisa bener-bener dijamin, direksa, dijaga. Karben wong cilik iki bisa semeleh atine, ya arepa golek sandang pangan gampang. Nek ora entuk jaminan ketentreman, alah Nduk tenan. Apa to tegese golek sandang pangan nek atine ora tentrem? Iya, nek ngono tentrem kuwi ya baku. Baku Nduk. Piye tak kira? Ya sing penting ketentreman menika mboten tanggung jawabipun TNI kalian Polri. Ya. Tanggung jawabipun warga masyarakat kita bersama sebagai bangsa Indonesia harus tetap dalam koridor kesatuan dan persatuan satu nusa satu bangsa satu bahasa bahasa Indonesia. Betul. Bhinneka Tunggal Ika tetap dalam koridor kesatuan dan persatuan ketentraman mari kita jaga bersama. Niku. Nek kula pun tentrem aku. Tenan. Maling pun mboten-mboten insyaallah. Tenan kuwi. Nggih sak joke bawa dadi ansip niki. Nggih. Pun mboten. Nggih, pancene mboten enten maling wong malinge kula. Lah kenapa kok napa tentrem mergo niki dadi ansip. Mila wonten bentenipun. Apa beda ansip dengan maling? Alah ya padha. Ya ansip iku hansip itu jaga keamanan, lek maling itu gak kerusuhan. Sing ngarani maling bakul jemblem sapa? Lah ora kuwi jawabane. Jawabane apa? Nek hansip disiapne mlumpuk, nek maling disiapne mlayu. Hansip siap mlumpuk, nek maling siap mlayu. Lah kena apa kok maling ki nek disiapne mlayu? Lah ini pertanyaan selanjutnya. Iya. Ayo. Maling disiapno mlayu. Sebabnya apa? Sebabnya apa? Mereka dua sikil. Menurut saya mereka apa aja wujudan yang alam dunia ini dua sikil mesti bisa melayu. Halah gak percaya. Aku gak percaya? Kowe rong mejo. Apa? Mejo ini dua sikil kok ya gak melayu bagok-gok. Iya angel. Mejo kursi ini dua sikil kok disiapnya orang melayu. Anane meja karo sikil disiapne gak gak. Meja karo sikil, meja karo kursi. Meja karo kursi disiapne gak mlayu. Mergo kuwi benda mati, goblok kuwi. Analis ya ta. Apa saja di dunia ini yang benda mati kuwi gak iso mlayu. Oh, dadi sing benda mati gak iso mlayu. Mobil kae benda mati apa urip? Aku takon. Angel omong kali wong rupa ndas melon ya tadi. Dan melon, nah saya kira logika kok ngomong logika. Logikanya ya. Piye? Lah iya. Mobil kan benda mati. Kok iso melayu ini banter? Mereka dia mesin teknologi. Benda mati on yang dia mesin ki iso melayu. Pokoknya dia mesin melayu. Bel. Apa nih? Mesin jahit kan? Melayu kan tahu teman mesin jahit melayu. Pokoknya nih mesin ini. Nah mesinnya jenengnya wis mesin. Mesin jahit kok gak melayu. Ning mergo dipancal. Duwe mesin no, nek gak melayu dipancal mesti muter. Pokoknya dipancal mesti muter. Apa? Apane wong bojoku iki tak pancal mlaku. Mergo bojomu businya wis rusak.
Ane pancalon nek bojomu mesti mlayu lah nek buwalke pancalon. Jadi mancal. Kok malah mancal kowe. Ya. Jadi sing penting syukur nggih. Ya, coba saiki arek Cak Kirun. Iki ben saya gayeng. Nggih. Iki gandeng aku karo kowe seniman terutama dalang nggih. Kuwi duwe ketua, duwe wong-wong duwe bapak. Oh nggih. Nek ketuane dalang kuwi ya kuwi Pepadi Persatuan Pedalangan Republik Indonesia. Nah, kuwi duwe pepayung ya Pepadi. Hubung dina iki Pak Darko ya Parnamo. Bapak Sudarko. Heeh, Pak Darko Prawiro Yudo. Iki kuwi Pepadi Rabu, bapak ibu dalang. Ya, iki mau aku go weruh ya kuwi jenenge Bapak Saroso ya Rabu. Kuwi ya Pak Pepadi, Pak Payunge para dalang. Wah, pokoknya bengi ini kemuli, Pak Cak Kirun. Angin. Nah, ini aturono ganyang panggung. Pak Gata. Iya, no. Kelah kenang ini, Pak Darko ku cepet mantaraman. Sungkep kagem Rono, Darko, keparono tindak wonten pagelaran. Peruk! Peruk! Monggo, Pak Darko. Kula aturi maju ketampil. Tampil maju Jeng dalu Pak Darko. Oh nggih. Jan kula ketar-ketir mawon nggih, Pak. Lah nggih. Nggih biasa Pak Darko niku nggih jenenge wong damelane tiyang nggih, Pak nggih. Nggih mboten napa-napa mun klebu lumrah. Kula pun tau nggih Pak Kater iki setengah wengi ora dadi. Nate kula ngaten niku. Dadi niku urip niku pun jam setengah loro. Wah, jan asa kula banyak penak niku. Ora dipotong. Nun, sing motong sinten aku ora madhep di listrik kok. Niki mengke nggih mboten kepotong, wis lunas ngarep. Nah, nek diperindak ngene iki mesti lunas sik. Sing wedi malah kula bucange. Lho, sebabe? Lho aku wedi dipotong. Lho, kok dipotong? Lah wau lak jane aku nembang dandang gula. Lho. Nah, terus rasida no. Ora sida kok. Lah mila kula ra mboten ninggal-ninggal jane ra ketoki panjenengan to, Pak. Lah kowe nek dipotong tanggung jawab sampean to. Lah ra aku to sing malah kan kembul harajat. Nggih, sae. Nggih, sae. Aku didhawuhi apa iki, Bu? Anu, Pak, jobi Pak. Rening panjenengan niku saniki dados napa nggih? Wah, moderator ten Cempalang, Pak. Wah, ya. Remen kula, Pak. Maib kae nggih. Nun, maib kae. Wah. Bareng saiki wis dadi wah ora tau undang-undang aku saiki. Halange surat dinggo diwacaki dhewe. Ngaten. Pak niki mumpung wonten departemen perindustrian dan perdagangan. Dasaripun menika rak badhe nyelaki hari ibu to, Pak? Wong nggih, tanggal 21. Tanggal 21. Nggih. Menika sampun nyelaki hari ibu. Tur menika mapan wonten perindustrian dan perdagangan. Mongkin yeah. Nantaripun menteri ini pun yang menika putri Ibu Rini Pandi. Coba Pak, menika ngiras pantes ngaturi panglipur mateng Ibu Menteri soho bapak-bapak Departemen Perindustrian dan Perdagangan ingkang sami ambal warga utamanipun para kadang-kadang korpri ingkang sampun yuswa tigang dosa tunggal tahun menika Pak. Coba naripun Pak Darko kula aturi nyekar rerepen kinten-kinten Pak Darko wantun boten Pak nek nyondro kinten-kinten nyondro nggih menika Bapak menika Pak Pandi menawi
tersenani kayak Ibu Iris Wandi dipun condro mawi sekar nek ngumrung Nen, aku gak kan ngumrung boten tembangi pun kok pak oi tok etok ipun nggih ada oh tape mungkin nek kepepete kalih niki napa sing lemu nika mriku nika niku niku Pak Mangga Pak anu kembangipun menapa Pak oh pangkur nggih pangkur palaran cobi Pak nika sekar pangkur sing sapa manis kaya sira ngerti kok Pak nggih Sapa manis kaya sira irung ngelus-ngelus huri ini Pak Karko, wah. Oh, nggih. Karek garwane sing rum sare. Oh, nggih.
ngomong apa? Bapak, anu niki nyun pangapunten. Departemen Perdagangan Perindustrian niki lagi. Wonten sentimane to, Pak? Wonten. Nek ora ning sentimane ora bakal nanggap wayang bucange. Nggih. Kula nate mireng lho, mriki niku wonten ingkang saged nyekar, saged nembang. Coba sinten? Pak Sudar. Pak Sudar. Ane ngene keplok-plok. Mau tidak mau. Nggih. Aturi nggih. Nah, monggo mriki niku wonten marang gananipun. Duwe ning sinten? Anu Bu Guru. Nggih. Oh, iya ning sebelah kanan. Nggih. Iki Pak Sudar ketemu Guru. Sing dereng enten nek dagelane. Selamat. Lha dadekke pegawai negeri apa Mas Kirun? Nun. Negeri apa piye? Mboten Pak, kula tetep di perindak mawon. Dinas Perindustrian Dagelan mawon. Nek ngono dipaksa. Oke. Moga anu, moga Pak Sudar kepareng. Nggih, kepareng paring anu Pak, paring rerepen menika kagem para kadang-kadang korpri ingkang dalem menika ambal warsa kepareng Pak Sudar ingkang bawa mangke burung ingkang nglajengaken. Kula nyuwun inggih menika bawanipun sinom yen ning tawang ana tangga. Mriki nggih sae wonten mriku nggih mboten menapa-menapa sak merdikane penggalih. Monggo Pak. Monggo Pak Sudar mriki. Nah, sampun sekali. Monggo Pak Sudar. Monggo lekas mriki ngajak. Nggih, monggo Pak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Menteri yang saya hormati, bapak-bapak para pejabat di lingkungan Perindak yang saya hormati, para hadirin yang saya hormati pula, saya tiap hari juga mendapat tugas dari Bu Menteri tapi belum pernah disuruh nyanyi gitu. Nah ini sekali ini saya dipelekono oleh Pak Kirun nih. Karo Bu Cange. Kale Bu Cange. Refreshing, Pak. Nah. Penyegaran, Pak. Nggih. Lho nek sing iso nembang niku namung Bu Mantep. Terus Kirun, Pak Bu Cange. Nggih, Pak Tarto. Biasa niku, Pak. Lah nek Dirjen iso nembang lha luar biasa. Ini lho, Dirjen yang baik. Baik. Nek mboten sakit nembang ora ape. Tur nek sakit nembang menika awet enom, Pak Sudar. Oh nggih. Radi stres perkara mikir gawean, gale gawe.